Monggo, Mbah. Mbah. Tales. Oh. Iki gembrejak apa iki? Wow. Ini kok pinggul arane kuning-kuning mau. Iya. Selokan lo padahal. Hah? Selokan apa kali sih? Lenggo parkiran yang kene atuh mbok tapi ya cepet iki aku wis tau ning kene iling aku iling banget kae 2015 nek 16 karo Mbak Swansa karo Mas Penda dek kae tapi lagi-lagi aneh rame ne ra umum 2015 ding sak urung ana lias pikal rame ne ra umum saiki sepine mbuh metene wong dek wong ana kerosok-kerosok wong iki wedi ae melayu. Ngono ku meneng ae aja melayu. Wong nek melayu malah dikudak e. Iya e. Dine ulo. Ulo yo tumpak. Ngene iki e, enake mangan pop mie ora ana bakul. Lho, bapak ini nih mau. Aku pengen jalan-jalan bersama banyak orang ngono lho. Ninggi ngono pergi ke suatu tempat alam kayak ngono, tapi aja ning laut aku gak iso renang. Gak apa-apa ning laut nek gak renang aku tak foto-foto tok. Dari iki Nindi Kali Biru. Kali Biru, kaline rupane biru. Penasaran kaline rupane biru apa ijo apa abang? Nek Lombok, Lombok apa NTB? Nek Lombok apa NTB duwe pantai pink. NTB kita ya. Bajo duwe pantai pink. Jogja duwe kali rupane biru. Nek ning omahku kaline rupane coklat. Bisa tak menikmati pemandangan yang ada di sini. Dilarang merusak, mencabut, mengambil tanaman. Tanamannya gede-gede pring karena
foto sek guys. Sendang penglarisan. Bar ngombe iki langsung rame. Manis aku. Setelah menikah. Maksud iki? Ketelak maksud iki. Kehausan. Foto ta. Iyo, paling lagi bar banjir. Habis nganti bar seko kono langsung makan. Nggih, Bu, kue ramah. Iki warunge ning cedhak pas Sunggaugan. Loket. Loket cedhak loket. Aku makmi, dek makmi, semuanya mi. Nganti blungser mlungser terus. Kamerane baterainya entek, urung diganti. Ini apa? Tahu, tak kira gedang goreng. Gedangnya buat. Ye, selamat makan. Dua jam kemudian. Saya kini nenggon. Pulauku sing keloro. Nek mang pulauku sing pertama. Soale sepi. Dadi aku anggap ini sebagai milikku. Aku lagi ana ning Kali Biru. Dalane kok munggah. Thank you.
aja. Bukan untuk pertama kali nih. Dan rasanya kaget.